Siran Dondo, Kawisi Sanding Pisono, Songo Sinabung Nang Lopes Temas Setan Dung Lambai Dudu, Jinan Dur Dutur, Katilo, Tulo Tulat, Melap Teng Balat Tio, Binar Sitongo Tomo Penam Niskoro, Karo Nuk Gitu Miyum Jamban Burwo, Binar Tita Meng Lalu To, Mangko Tekap Wasana Minggu Bito, Tanbo Lenggeng Pralambang Matumbo Tumbo, Marmo Panggung, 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 Sang Murweng Roto, Sebebiar dumadining wayang Purwa. Dolakaning undhane narik runtuting dosa. Dongeng kuna ngemusi rasa ing narasaya karaos. Mula cari rohang rasa wani, ruhing diri, rasa rumangsa ngromangsani, nirjalma milukaca. Jarwe wis renakup caking carita becik wis gemlar jroning pagliran.
yaiku sejati namriksani pagelaran dinggit purwo Suryo Condro Darumyang Kartiko Pinurbo Putra Tingkawoso Salira Triangi Dri Bawono Purwo Tekeng Dusino Gilir Kemandi Teman Dati Petanganing Dino Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Petukulan Kangkar Temangkar Kusi Rambung Kaya Jawa Pating Kerembia Dadyo Padangi Ngutu-Kutu Alang Atogo Bulun Wono Miang Brontoyo Dadyo Beranaan Tanpa Wicalan Padang Terawangan Narisang Guang Rawi Ingin Arsamer Bawani Jagat Mungguing Jagat Witan Duk Mungup-Mungup Mungguing Hangrani Bukir Abang Merengangah Lamun Kaiksi Yayahan Dilat Dilato Bumi Soyo Dangu Soyo Dangu Sumunusang Guang Arko Katon semua belak tenan giring abang ismu jenar kaper bawah sunari sanggi bang basonto tangan dulu katon ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuin gunung ini melan gendanu kasir yang berapan jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku tomiku tanpa tas tangus lain kau dasi dan rarsangu koyo buku garap tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garmukune hanggiring rojo kayane samanehono pinembagan somoro wangi sangi warto soyo dangu soyo inggil katon sunari jagat uskaton melok dulung inge bat papat lor kidul ketan kulon sunari jagat kang samerubut biyoto perbut tejo perbut kepuwung para diri datan orang yang madani kekuning paduku aning karangka dembel yang kelampi sireng penumpang minatan paduku aning karangka dembel karena yang meriku budi subur ingin saged memuhakkan tanam tubuh wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung jadi rejora harjaning perut jawit sangking kulu wetuning bumi ingkeng saka langkung kata Pramronastan klampis sireng awit telenging paduan wonten wit klampis ingkang lesipun cemeng. Lajeng ing paduan wonten wis modhapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenge wis mokal tinggal kumalih bet sang duwi warna abrit petak gendira pusaka bangsa ngamarta. Lah sinten wae ingkang katemben lenggan Cinondro tanah sanes ambung tetungguling padukan karangka dembel ya pamunging poro pandowo inggih pono kawaning madukoro nomo kiai lurah semar noyon toko budronoyo saron sari dudo manang unung jurudya punto prasonto wong bugo sampir bujo gati inggih kiai esmoyo semar tekesi datang kesamaran saliring kahanan geng gumelar miwah geng jering gumelar noyong toko, noyong ulat antoko dekesi pati yang ini jumpa tengah tinulati lurah semar yayah ulan dadari bodro noyo bodro rembulan noyong ulat saron sari sak pari polai kan sak meng semaki ura saru malah sari dudo manang unung wujudiknya noyong toko saru pungewu haki yang diarani lanang mongko kopek yang wadun kok rerawisan juru dia pun to prasonto tekesi sat pamonging satu ingin nganggayo kau taman janggan semoro santo tekesi dadi guruning pungkan gegulang toko broto sabar drono liloran legowo wong bugo sambir tekesi jalmo kang sekali sangking panggudo pangrencono datan kenggu diningkan nikmatan ning dunyo anane mung sarwa merdiko lair tulsing batin Bujo kati tekesi dadi juru pelatus ingin setia tuhu ing sesanggeman Ismoyo minungko kepenget dumati ning si Ismoyo diinguni sangking ismu ning cahyo peningin gesang Gilirah semar nenggatan dharma ning namo ngawit dasar wibowo sentoso lan wicaksono wibowo liri sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikul haki Sahira teringin jenajab among mulyaning bungso luburin projo Santo Solire tansah teguh ing penggalih datan mangru tinggal ada dasar kang deling kapitayan marang panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana lirepono ing paningal limpating kawruh negungake pangaksama
ada dasar adil lan bebener. Prasaja Riri sami tias-tias sing mematuh sak paripolae amung sak madya. Witing loka amung sak glugune dadan kinarya karya. Ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana. Kang dinaras kelawan kiblating cipta, sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila dhateng loka lampun ki ora semar. Nadyan derajate ngaceplik menang senebut sang pamong agung. Sinyudan diring pokok kawula saduka karang kadempel. Turta jinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa. Sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire. Murup mundunani. Danan kenging pidak wayangane. Dalika Sunara Dalenggan madyaning Bali Wisma kedadak rawipun satruing pinggonan Raden Gathotkaca. Dadya gurawan kali kiloran Ayantaka sigra purwani pangandikan ing dering kababaring lisan. Sasat kaya dene kejogrokan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak subung kula kemawon lha kok krawan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putra ing Jodipati Ndara Gathotkaca. Agus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar tansah pinaringaning kawidadan ring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Gathotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo nulo garing tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih, sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripik. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo garing kaya ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Bono kawan Petruk tak tumpu pangestuku tampanana. Nun inggih. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Bono kawan Bagong tak tumpu. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih. Sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Yo Bagong kula wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus. Monggo kulaturi paring pangandikan. Lenggeng abdipun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar. Panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gathotkaca. Nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka. Wusana sak candra Siwa Semar ora caket lawan negara Kamarta lan ora katon suwan ning negara Kamarta. Apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan peranatan Projeng Kamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan kabeh mau dimendhikake dening Kanjeng Prabu Darma Kusuma
lan Gatut Kaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar upama salah siji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwana Yantaka mure inggal tak aturi paring dawuh mengko ingkang kuwi bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darma Kusuma Siwa Semar Siwa Badranaya Hendra ingkang muswita rum kasiring samirana mri Sekar Gadung Ngas Kangganyo Maweh raras renaning driya kekugak sadulita mel mel matur nuwun ngeten dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Puntosakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ingkang ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kolek kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengguno Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darpe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata.
kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar Garbi panjalu ah mboten ndoro luwe-luwe kok gegayuhan ah sing ajeng kula gayuh niku napa kula niku wong sekeng wong ora duwe kula niki ming kawula kula niki ming abdi upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayuh wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge pun urip kula sak madya mawon upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya ning nek kula kon duwe gegayuhan niku ah tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro mengguno siwa Semar nggih mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awohe ngamarta sampun panjenengan ngendikaken kaliyan ingkang abdipun Semar upama mangke panjenengan kundur teng negara ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari ngamarta menika dereng Ndara Siwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatut Kaca monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma yen to Siwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatut Kaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta iku mungguh ingkang dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka mangeriyen den niki katone kok mboten ming sampeyan sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar sing kepengin caket karo Semar ning kula kudu prayitna ngati-ati sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggih kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ndoro palukon lakune nglekas ugi tulinut ing kidung katurung hamomong mangon manang ayu ayu ana tang nakala ayu ana tang nakala mamatu kara sebebiar kataliko nangku semanten manter pangandikanipun iki lurah naya maka tinambi Raden Gatut Kaca miwah sangya para kawula ing karang kadempa ing samya midhangetaken sabdaning iki lurah naya maka dadak sakleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora mamancan sorenge dudu saka wanti lan kejawi namu wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendaping padukuhan dadi sampeyan cingak kang samya mulat terpepeh pindha saka metarangan lampahing sang wano ditiyone gandayane trisanya trisanya purnama sasi kirang-kirang nang pengalatar Yeah.
Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyuwun pangapunten Kyai. Kenge menapa paduka supe dateng kula. Aku ki takon wangsul ana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki Anoman? Mboten lepat kula ing abdi pun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinai umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru iki entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh tahun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggi kilurah ugi nak manggio kawit dadan slamet wis kaya ngene iki ora wah-wah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng Anoman iki lho wah Anoman wis slamet man pangestunipun kilurah nala gareng wilujeng bekti kula kunjuk kilurah waduh kaya awet urip kowe inggih untumu ya isih komplit. Iye pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah,
wis do mati kabeh. Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semenake iki do mati. Iye, mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Selamat, Man. Kilurah Petruk menika. Heeh. Bilujeng kilurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa mangestuku tanpa nono. Mulih sangat angin kan ndadosaken jimat. Wah, makplong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang kilurah Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Selamat, Nyo. Nyo, wonten dawuh. Selamat to, pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundangnya ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten iki lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu iki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Selamat. Pangestunipun Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus wae? Gati mendo. Ha iya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo kapi sarobo menika nggih pejah. Munyo sing butute do banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten iki ora. Ayo wis ketoto-toto mati. Lho. Kudu toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ais gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Kira-kira. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening kepundhen kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendhak-pendhak tansah katengarengu sareng kula wantunaken munjuk atur ngesanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketinggal sampun kadikun catan yoni tumuli ngengabdian nyagahaken diri pribadi kulo angupaya wonten pun dilenggahipun Kilurah Semar sampun dangu anggen kulo kekalangan maloyo ngideri jagat upaya wonten pun didunungipun Kiai Semar parandiri mboten dipun saged kulo semerapi lenggahipun Kilurah Semar Bodronoyo nanging sareng kathah-kathah anggen kulo nyuwun mriksa dhateng Sang Hyang Para Kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang samenyebataken bilih Kilurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Kilurah Semar. Kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi keparenge nggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kiai Semar Bodronoyo. Ah. Iya tak tampa omonganmu tak tampa ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe mergo rasaku isih giduh pikirku isih bingung isih kodeng mergo kahanan iki lah kok dadi kaya ngene akeh-akeh sing padha kepengin ngayomake kelawan Semar Bodronoyo ya Anoman ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku mekaten kilurah mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe
aja nganti kowe mengko dinukaran dening Sang Nata ing Pancawati Senggono. Ucap kacarita. Nalika semanten dereng Purnasami Balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Sedina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang mantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Anoman palumbak sampun prapteng witing. Witing naga sarika. Kok aku ra ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggono penemban winanto ing suka Basuki rawuhipun penemban gandhep blegucuk suwaru gembel sumarante sumarante awelah iya Semar slamet tek aku ning sambi kala praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pengestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nene nggih sanget anggen kami ndadosaken jimat paripet. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkang-sengkang datan apa pepoyan rawuhipun wonten ning Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suto. Ora usah ndadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang. Prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Ngestina saka kondang kalukengrat. Yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumeni anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ing Karang Kadempel. Ingkang wigati, dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwa rekoso, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah dowahi. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu.
kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan. Nadyan sandang sarta probya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi suwijining titah, mongko kondang karo kengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ing bisa kandha, jimat ing bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan karang kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar iki wong kondang karo kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separuh gendeng separuh plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono. Omahmu engko kaya mengene engko dimbrukke, dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Digo jarikan, emas kok digo jarikan, apa ana? Sesuk bakale mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar piro sedina yen kowe gelem omong para sata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora sandak dak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luweh saka sabaranganmu utawa kawula kiwa tengan karang kadempel kene. Ayo Mir mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho to. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Yo mangkat yo. Kosek, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip perkasa tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nek omah mung kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkol apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkol. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek plak-plek. Aku nek plak-plek plak-plek iki ora kendangan jengkol. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan jengkol. Heeh. Ngari kepenak ora sa mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Saolo alaning wong iki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrapku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nerusake ngene tumindak karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen tokoh tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora sah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Ming kari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming dajating batur ning ponokawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo.
munggah nang kreta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Ning kono kowe bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Ora ya bocah dina iki ora sandatak tijo-tijo. Nek wanter sabaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penembak Durna, menawi Semar dipunimingi-mingi utawi Semar badhipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengantika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng jengantika Bapa ing Soko Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kelawan kowe. Yang kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku gunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu gunakake cara sing nalisis wae anggrang-anggrang kautaman. Yen perlu, karangka dempel kene kita bumi angos supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Badranaya. Sang Kanjeng wangit klap-klap katon lir insang ing aris perisang mawe kandrung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina arang kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak. Ning iki ngembet keselamataning kawula sakarang kadempel. Kawula sakarang kadempel bakal katut silaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna nek omong ora tau ming sembrono. Durna ini omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wong is. Ning kuwi dudu sabarakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nang ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusak ing karang kadempel. Sakaremu, sakaremu nek kowe dikandani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban? Loh, iki Bagong. Heeh. Loh, ora basa. Tak basanana iki ra urung ming dadine padu. Mula ra ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani ni omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabayane negara Ngastina, karang kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sakarang kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon samangsa-mangsa katoke suwe kentange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono kok ora samangsa-mangsa. Wo iya kuwi bahane garing ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndiroso ka manungsan ora, Mbak? Duwe rasa ka manungsan ora aku tak takon karo kowe.
sampean diutus Boyong Semar wis cukup kuwi wae rembugane ora usah blender mrana-mrana ora usah bereng ngulon ngecat rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli adile wong jilek kuwi disilihi nek ora diwangsuli ora disilihi ya wis kudu nrimo ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati ne? Sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejati ne pancen koyo ngene iki niatku. Sapa sing bakal parangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya? Mesthi bakal tak katut kedosane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedosane. Loh, nek pancen kowe dadi peparangin Durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa kong fake? Fake apa? Lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake maksudnya oh wis tok tok berarti ini masalahnya ora karo Semar saiki dipindah masalahnya karo Bagong mergo sampean ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna aku sing dadi peparang. Lho apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon wis kapan wiwit Bagong Cenger lahir saka sing ngendi, Pak? Mbuh. Bagonge asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok lho, mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener aja kok menungso dewa mudun wae Bagong ora gigrik gong lambine sing apik gong kok nyebut dewa barang iki lho wah heeh waduh mudar ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye ya ora dewa wis kok mulak-malik to kowe heeh aku ya ngedeg-deg ya wong iki meng nggo sumbare kok senengane medan-medani truk dewa mudun aku ora wedi tadi sampean ora sanggleleng apa rumah samu sampean nggo soto kula pirang-pirang yang kebagong wedi karo sampean lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu ayo nek pancen kowe wani karo Begawan Durna nek ndi papane wong meter kanthi dayan aku manut metu Jawa piye metu Jawa kowe tenan yakin metu Jawa ora ketun kowe sawat teklek ndasmu lho sore-sore omongane ora jaba golek gon sing jembar ayo Bagong kalah karo Begawan Durna bumi langit tangkep wah kowe iso ngalahke Begawan Durna sasat iso ndara langit Semar Boyongan waton kowe iso nglangkai kuandane Petro oh hey. Apa ya aku ora melu meng disilih batangnya ya truk cengelmu kuwi silih kok batang ora meng sedelo gah nek arep sumbar kok awake dhewe wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badralaya ora kon mati sire apa ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane nduwe utek ora to? Kuwi lha gedene semene kok ora nduwe utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku ngerti. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Lek omongan iki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel, lho. Tandinge sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh.
Duk. Moh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang, aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake wae ra peco kok kon perang. Matane kero. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isen kae, bentuke seramu tu. rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja-aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Ingi. Wonten dawuh iki lho, Ra. Kowe karo aku kan kanca. Ingi. Kowe kelingan jaman takutke ndher ngetutke kowe nyabrang sekara ndur ndengan golekke Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Digya kala togok udu. Wil kata sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Udu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngalem kok sapa sing ngandani? Lurah Nolo Garing. Awan ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku iki anake Semar. Semar iki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresno karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Kilurah Semar menika tresno sangat. Nek Semar lara, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra mungsuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenal ke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Sago, saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten apa-apa iki lho, mboten apa-apa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sagah kok ora sah. Pak pendhem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntike kowe yakin. Nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus kok ora urung ngundang aku gong goleno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wis sesuk gendramu mangkana. Nyuwun di palilaipun Semar, Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuan tak lilani Kurawa Patenono. Menika kados pundi iki, Lurah? Muni awe menen. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing rekoso gelut. Mangga
kato Anoman lho niki nuswaken dawuh. Mbok biyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Eh, bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene dengok ini, Pak. Ora. Ngono e brebes mili. Kene-kene lenggah kene. Bapak ki wong tope, wis. Ya. Waduh kedangan wan. Eh, lenggah kene. Nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok barbodo. Barbodo jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirah iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki sir luar nukoke. Wis aja do rame. Metro pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis. Ngono wae, mengko nek kira-kira perang iso ya bondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Ngono iki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal Jawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan karang kadempel. Nalika semanten katingal sigro manjing telenging bali wisma iki ora moyo mboko eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati kaya tumurining sang hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane Yeah!
Thank you.
Nyuwun pangapunten dateng Sagung Sukalenggah. Hamba pilih sampun kepareng pinarak wonten sak kiwa tengenipun Pendhapi Agung Coglo Tumiyono. Mugi enggal lumebet dateng sasana inggil ingkang wis kepareng tinata saha kawistara para-para sampun kepareng rawuh. Kuncaraning bangsa sinawang saka gumbreguting warga jaga saha ngleluri budaya. Kados ing dalu punika panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono MPA saha gotrah keluarga Widodo Makmur sesarengan kalian pandemen budaya sedaya lumantar Ki Dalang Sena Nugroho kepareng babar sastra Jawa mugi dadi tulodo dateng para putra bangsa Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ibu Bupati Klaten, Ibu Hajah Sri Mulyani. Yang kami hormati Bapak Letnan Jenderal Joni Suprianto, Kasum TNI, bebilih mangke kepareng rawuh. Yang kami hormati Bapak Letnan Jenderal Dodi Wijonarko SH, Staf Khusus Panglima TNI. Panjenenganipun Bapak Letnan Jenderal TNI Anto Mukti Putranto dan Kodiklat TNI Angkatan Darat. Yang kami hormati Bapak Insinyur Bambang Pramudjo MT, Komisaris PT Wika. Yang kami hormati Bapak Insinyur Adi Wahyu, Komisaris Wika. Bapak Insinyur Agung BW. Dateng penjenipun Bapak Sunarno SEM Hum minangka anggota DPR RI saking Dapil Banyumas menapa dene Cilacap menika inggih putra saking keluarga Bapak Ibu Haji Triwidodo. Para pangarsa pemerintahan ing laladan Kabupaten Klaten menapa dene kawistara kala wau Bapak Dandim Wonosari saha bapak-bapak ingkang boten saged kula sebat setunggal mboko sawiji kawistara ugi panjenenganipun bapak-bapak ingkang sampun kepareng lenggah mugi wonten kepareng kula gempil kamardikan panjenengan sedaya kalanipun panjenengan sekeco imbal sabdo. Dateng para pemimpin sepuh, aji sepuh, para manggalan yang pojo satria yang nagari, datang kantun dateng para alim ulomo, miwah, para pandemen budoyo, ingkang bagyo mulyo winantu suko raharjo. Sanadyanto jawah riwis-riwis menika mratelakaken bilih anggenipun panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono dalah gotrah keluarga Widodo Makmur Perkasa gelar budaya setupaingan jumbuh kalian wungonipun panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono saben-saben setupaing minangka sarana paring tulodo dateng para muda kepareng dipun wontenaken gelar budaya wayang kulit. Mbok pilih mboten sisip saking pangetungipun para kadang
bilih wonten ing papan menika sampun dipun agem pagelaran wayang kulit kaping 6. Lan menika badhe katindakaken saben-saben setu paing. Kunjuk dateng sagung por lenggah pandemen budaya kakung saha putri ingkang tuhu luhuring budi. Wonten ing prastawa suka setu paingan menika panjenenganipun Bapak Insinyur Tumiyono MPA. Karana wis kepareng ngrampungaken putra ingkang wis tamat anggenipun ngangsu kawruh bilih panjenenganipun Mbak Mega Nur Fitriana SE BSC MSC ingkang kala taun ngajeng menika pawiyatan wekasanipun wonten ing negeri Belanda. Parandene ingkang kekalih nenggih Adik Dini Larasati SE BSC MSC menika nembe setunggal minggu utawi setengah wulan kepengker menika kawisuda wonten ing negeri Inggris. Para putra ingkang wekasan nenggih Adik Yahra Nur Sulistiyawati menika nedeng sinau wonten ing SMA 39 Jakarta. Mekaten minangka pambukaning ngatur kawula saha minangka kaca brenggala dhateng kula lan panjenengan sedaya bilih panjenenganipun keluarga ageng Bapak Ibu Haji Triwidodo. Ing mriku wonten Mas Parno, Bapak Insinyur Suparno, Mbak Yosugiyami, panjenenganipun Bapak Sunarno SEM Hum, Ibu Suyatmi, Dalah Mas Sigit, saha putra-putra ingkang boten saged kula cepat setunggal mboko sawiji wonten papan menika. Nelakaken bilih panjenenganipun setunggalipun conto keluarga ingkang kompak. Kados kompakipun para niyaga anggenipun kepareng nabuh gamelan sanadyan to beda-beda aranipun namung saged kompak anggenipun ngupati boga menapa dene wastra satemah mulya kagem sedaya para warga. Kunjuk dateng sagung suka lenggah kakung saha putri gemeni wekdal dateng panjenipun Bapak Dalang langkung-langkung para nayoga seniman seniwati rombongan Ki Dalang Sena Nugroho ingkang kepareng ngregengaken wontening prastawa setupaingan mugi ndadosaken berkah kunjuk dateng para keluarga miwah dateng para lenggah ingkang kepareng rawuh. Parandene minangka rantamaning adicara ingkang kospisan nenggih pambuka kalajengaken adicara angka kalih nenggih donga. Adicara angka 3 sambutan sawetawis saking tuan rumah ing mangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Haji Sunarno SEM Hum. Mugi kepareng minangka sulih sarira miwah sulih raganipun para keluarga. Parandene adicara ingkang angka sekawan nenggih penyerahan tokoh wayang ingkang kepareng badhe kaaturaken dening Ibu Warsini Tumiyono dipun dampingi dening para keluarga ing antawisipun Bapak Insinyur Tumiyono minangka garwa saha para putra ingkang sampun kepareng lenggah. Parantene saking pamireng kawula putra ingkang bajeng nenggih Mbak Mega Nur Fitriana katemben kemawon mandhap saking Jakarta sakmenika nembe lumampah dhateng papan menika. Mugi wonten ing margi tansah manggih zuwono kalis ing sambi kala. Bapak Ibu para pandemen budaya menapa dene para keluarga ingkang sami pinarak lenggah wonten ing Joglo Tumiyono sumangga kita awiti adicara sawiji mboko sajuga.
boten wonten pakaryan ingkang langkung utami minangka pambukaning pepanggihan, namung kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Paring. Inggih awit saking peparingipun sih wiloso menapa dene nugroho awujud sempat sehat sanadyan to jawah kepareng panjenengan saged rawuh, mugi kanthi rawuh panjenengan menika dadosaken berkah dateng sedaya ingkang sami pinarak lenggah. Manengku pujo wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa nut satataning agami parandene ingkang rasuk agami Islam, sumangga kepareng-pareng kula dherekaken maos lafal basmalah sesarengan kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi paripurnanipun lafal basmalah, mugi sedaya ingkang sami pinarak lenggah tansah pingatuk berkah saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Kunjuk dateng Sagung Sukolenggah Kakung So Putri Mbok pilih saking Bapak Hartoyo ingkang sampun kepareng minangka duta donga wonten ing prastawa dalu menika, ambok pilih sampun kepareng rawuh, mugi kepareng hanya keti dateng papan swara. Karana kala wau dereng ketingal rawuh, inggih karana jawah, mbok pilih wekdal kita aturaken dateng pianipun Bapak Haji Hartoyo. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Para pepundhen pinispo, para rawuh Kakung Saha Putri, karana mriki kula kajibah supados maosaken doa. Doa menika nggadahi panyuwunan dhateng Allah. Mugi-mugi pagelaran wayang kulit wonten ing dalu menika saged lancar, boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ingkang menika karana doa menika nyuwun dhateng Allah, kula suwun semene utawi kendel sawetawis doa kanthi cara agami Islam badhe kita wiwiti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati bima fihi wa dzikril hakim. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal anwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbij'alni muqimash sholati
wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana la tu'akhidna in nasina aw ahtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin rabbana faghfir lana dzunubana wa kafir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrur rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tuhzina yawmal qiyamah innaka la tuhliful mi'ad rabbi ij'al hadha balada aminan warzuq ahlahu minas samarat rabbi ij'al hadha baladan aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten Sagung Sukalenggah wijiling donga lumantar panjenenganipun Bapa Haji Hartoyo kunjuk dateng Sagung Sukalenggah langkung dateng janipun Bapa Insinyur Tumiyono telah keluarga mugi tansah barokah sak lajengipun parantene ngancik adicara ingkang katiga nenggih sambutan sambutan minangka sulih sarira saking gotrah keluarga nyuwun gunganipun dateng penjanipun Bapa ingkang winantu pakurmatan nenggih Bapa Haji Sunarno S.E.M. Hum. Semoga Bapak mugia kepareng jengkar saking pilenggahan sasana pangantika kawula haturaken semoga nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah la qaula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima uhlik wal qatimi lima sabaq, nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-adhim. Yang saya hormati dan saya banggakan saudara tua saya Bapak Haji Insinyur Tumio NBA, Bapak Pio Misaris Wika, Bapak Insinyur Bambang Pramudjo MT, ugi Bapak Insinyur Adi Waluyo, ugi Pak Insinyur Agung BW. Mboten kalon tuwuh ugi Pak Profesor Insinyur Panut minggah Allah badhe rawuh wonten dal mriku. Ugi sedoro jajaran direktur ing PT Wijaya Karya. Mboten katalo menugi Pak Dandim saengkang saking Gunung Kidul. Dene salajengipun nggih menika putri tancah kula tresnani ngrencangi kula siang ugi dalu istri kula Ibu Bupati Klaten Bu Ajah Sri Mulyani yang hadir wonten ing wekdal mereka. Kang saya hormati yang sahabatkan juga Pak Sekda, para asisten, para staf ahli, Pak Kepala OPD, juga para direktur BMD wonten ing laladan pemerintah ing Kabupaten Klaten.
Mboten kata lumpen para opini sepuh aji sepuh ingkang dahat kinurmatan, mliginipun para rawuh ingkang insya Allah tansah binaringan Bagas Wara sehat walafiat. Dene salajengipun ingkang kinurmatan nggih menika Ki Dalang Kisena Nugroho saha pangrawit, mugia Kisena Sudok Nugroho saha pangrawit tansah binaringan Bagas Wara sehat walafiat ugi panjang yuswa. Sadherekipun monggo kulon panjenengan sami ngunjukaken panuwun miwah syukur dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten dalu menika kula lampahan sami tansah binaringan limpahan barokah nikmat ingkang kathah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sami saged kempal silaturahim wonten joglo dumiyana wonten ing desa Ngerangan kecamatan Bayat Laladan Kabupaten Klaten. Para penisepu ajis pingkang dan girut patan sepindah kulo awet saleh suri sayuruh saking keluarga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindan awit rawuhipun para penisepu susuh para priyagung pinunjul ing negara Indonesia ingkang saged hanglenggahi rawuh wonten ing joglo tumiyana dalu mereka. Dene salajengipun kulo ugi keluarga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindan awit rawuhipun Ki Sena Nugroho saha pangombyongipun ugi wiyaganipun ingkang sampun ugi saged rawuh wonten ing joglo tumiyana laladan desa Ngerangan wonten ing Kecamatan Bayat Kabupaten Klaten. Para penisepuh ajis ingkang dirumatan bilih wonten dalu menika wonten wulan menika raka kula ingkang sepuh raka Mas Tumiyono pinaringan anugrah saking Gusti Allah Subhanahu taala putrinipun tercinta inggih badhe nilarasati sampun cekap anggenipun nggih menika ngudi ilmu wonten ing Inggris. Mugia ponakan kula menika pinaringan sehat Bagas waras pinter besok jadi pengusaha yang sukses juga istri yang solehah cewek yang solehah nantinya dan juga selalu mendapatkan berkah saking Gusti Allah. Para penisepuh ajiku ingkang dahat kinurmatan wonten wulan mereka mereka malam Sabtu pahing penghujung tahun 2019 mugia wonten penghujung tahun 2019 samangke mereka pagem niti laku badhe datengipun tahun enggal 2020 mugia tahun 2020 samangke kula lan panjenengan sami nggih singkang pejabat pun pinaringan sae karieripun jabatanipun istri kula ingkang badhe nyawung bupati 2020 nggih kepilih meneh nggih wong rungono mung suwe malah nggih ta ugi mugia kakang kula nggih pinaringan Bagas Wara sak keluarga wonten kakang kula sepuh Mas Parno wonten Mbak Giyami wonten Suyatmi Mbak Yat menika non sigit wonten Mas Bayu sugo pinaringan Bagas Waras kabeh panjang umur sesuk sehat tahun 2020 duwite tambah akeh wayangane terus ugi mugia sedaya pejabat ingkang rawuh ugi pandiringan sehat walafiat menika Pak Direktur Wika semua rawuh Pak Komisaris rawuh mugi Pak Direktur Pak Komisaris ugi pinaringan Bagas Waras panjang yuswa sehat walafiat rezekine akeh alhamdulillah dalu menika ugi rawuh Pak Direktur Keuangan Wika kula wau salaman paling anyep nika kula niku nek salaman kalih piantun duwite akeh marai deg-degan anyep mugi blunya pinaringan sehat walafiat ugi panjang yuswa mboten kesupen sedaya ingkang rawuh masyarakat ing laladan Kabupaten Klaten ugi pinaringan sae pinaringan berkah saking Allah Subhanahu wa taala wonten taun ingkang badhe dateng samangke sing nandur petanine ya tandurane apik panene apik sing dagang ya laris dagangane anake sing wis do lulus ora entuk kerjaan ya gek entuk gawean sing urung entuk gawean ya gek do nyambut gawe dhewe wedang hek rezekine ya weh nggih ta
Wah, wetang hek niku wong mriki sedaya tumpakane mobil-mobil hebat. Nggih ta? Luar biasa rezekine akeh ugi. Mila wonten wekdal menika saestu kula awis sura saking keluarga kula kula ngaturaken panuwun matur nuwun ingkang tanpa pamrih awit rawuhipun para pinisepuh sepuh sedaya mugia para pinisepuh tansah pinaringan Bagas sehat lan ugi rena ing penggalih ipun panjenengan sami. Mriki wau radi jas gedhe mboten napa-napa. Gusti Allah paring jawah mriku radi siang ngantos sonten kisina rawuh langsung terang. Tandane napa? Berkah rezekine kangge kagem kisina ugi kagem panjenengan sedaya berkah saking Gusti Allah. Mbok bilih ngaten para pinisepuh aji sepuh kang dhateng kerumatan menawi kula matur wonten Kanjeng Kito sami para pinisepuh sepuh wonten atur kula ingkang kirang mran panggih kula nyuwun pangapunten ingkang sagengipun lan matur nuwun sedaya sederek panitia saengga saged terselenggara acara kadosdo dalu menika kula kita cekap semanten lepat tansah nyuwun pangapunten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sunarno. Dasar piyayi wasis ingkang wis putus samukawis reh anggenipun ngrumentahaken basa lan sastra tansah saged dudut manah dhateng kula lan panjenengan sedaya. Bapak Ibu para lenggah kakung so putri tumunten kita ajakaken dhateng adicara ingkang angka sekawan nenggih penyerahan tokoh wayang. Nyuwun gunganipun dhateng panjenenganipun Ibu Warsini Tumiono. Panjenenganipun Bapak Insinyur Tumiono MBA. Panjenenganipun para putra mugi keparang jengkar soho ngaturaken serah tinampen tokoh wayang ingkang dalu menika panjenenganipun Ki Dalang Sena Nugroho kepareng badhe mbabar lakon Semar Boyong. Tansah memuji syukur kemungkur yang agung amet kanutrahan yang sanggup kumati. Tansah memuji syukur sampun paripurna prastawa penyerahan tokoh wayang ingkang menika kunjuk dateng Ki Dalang Sena Nugroho sumangga wekdal sak cekapipun kawula aturaken dhateng panjenengan. Cekap semanten anggen kula matur wonten selepat nyuwun pangapunten bila tabuh kepada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sumangga Pak Dalang.